Inggih para tamu, nyuwun idipalillah tumuntun tata cara paregyan prasaja wonten wanci siang puniki enggal badhe katindakaken malih. Mongke wole ngajeng kula matur bilih wanci puniki kepareng saking kadang-kadang sabda laras atur libur amungke wala saking sabda laras dereng saged atur libur ing mangke dawah wingking. Iki karana wonten samangke saking keluarga ageng Bapak Sriyono kepareng hanglajaken atur kepareng caos atur pambagi harjo katur dumateng para tamu sadaya. Inggih karana rasuka wardaya rasuka ing telenging wardaya bingah bombong birawaning manah hanampi rawuh panjenengan sadaya. Suka bingahing manah datan saged linukis ing tulis cinitra ing ukara. Bapak Sriyono nguningani ageng daya pangaribawa saking para tamu sadaya. Hanjalari gumbregeling asta gagap aturipun gugup manahipun. Ngantos-ngantos atur pambagi harja boten kawijiling lesan amung kandhek ing madyaning jangga kewala paripaksa. Silih sarira hanalang basa dumateng panjenenganipun Bapak Bijanto. Wondene jumenipun Bapak Bijanto ing mangke jinajaran Bapak Supomo saha Bapak Widodo. Katmenika dumateng Bapak kasampun pinginiji sasana swasana kasumanggaaken. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan, katentreman, saha karaharjan, mugi tansah kajiwa, kasarira dumateng panjenengan sedaya dalesan kula. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wala umuri dunya waddin wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Kawula nuwun wonten ngarsanipun para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang pantes pinundi ing pakurmatan wonten ngarsanipun para alim, para ulama ingkang rinten kalawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang minangka dados panuntuning kiblating panembah ingkang pantes nampi ing pakurmatan. Wonten ngarsanipun para rawuh kagung miwah putri ingkang dahat kalengga murdane ngakrami. Konjuk wonten ngarsanipun para pangombyong keluarga agung saking Bapak Parjiman ingkang sanget kawula aosi. Wonten ngarsanipun para kadang werda muda tumaruna ingkang bagya mulya. Saderengipun nyuwun pangapunten ingkang agung awit kula mangadeg mangarsa gempil sih kamardikan panjenengan ingkang sawentawis ambok bilih ngirangi tata sila tebih saderengipun kula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Ing mriki kepareng kula badhe matur ingkang minangka aturipun saking Bapak Sriyono sekalian Ibu Sugiatmi
Dusun Klumpit RT setunggal RW setunggal Desa Guwatirta. Namung saderengipun kula nglajengaken anggen kawula matur kalangkung rumiyin sumangga tansah kula dherekaken sami manengku puja puji hastuti kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang wonten ing ri kalenggahan siang punika panjenengan sedaya dalasan kula taksih pinaringan sehat saras sehingga saged makempal silaturahim wonten papan pahargyan ing siang punika kanthi wilujeng tebih ing sambikala. Mboten kata lumpen salam saha selawat mugi katur dumateng junjungan kula dalasan panjenengan sami Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kulawarga lan sahabatipun mliginipun dumateng panjenengan sedaya dalasan kula benjang ingkang tansah dipun antu-antu syafaatipun wonten ing yaumul akhir benjang. Para rawuh kakung mewah putri ingkang pantes kinurmatan. Wonten ing ari kalenggahan siang punika kepareng kula hangambali sugeng rawuhipun dumateng para sagung tamu kakung mewah putri sakecakno anggenipun sami lelenggahan kanthi mardu mardikaning panggalih sinambi angrahabi pasugatan menapa dene unjukan ingkang sampun katur wonten ngarsa panjenengan sami. Hanamung panjenengan sedaya taksih kasuwun paring panjurung donga pangestu dumateng Sri Penganten Sarimbit. Anggenipun lelumban wonten madyaning bebrayan enggal mugi-mugi ngemungna sepindah kemawon tansah antut runtut sembodo ingkang jinangka satemah dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah saha warahmah. Allahumma amin. Para rawuh kakung mewah putri ingkang pantes kawula asi menggah ingkang saklajengipun nun inggih saking Bapa Sriyana sejatosipun kepareng badhe matur kiambak wonten ngarsa panjenengan sami hanamung nembe bobok saha bengahing manah anggenipun Mahargya Suta Amiwaha Siwi putra putrinipun ingkang kinasih pun Roro Ayu Dwika Rahmawati ingkang sampun kalampan jinatukrami kalian Arif Setiawan tanoyo saking Bapa Parjiono Ibu Kasilah saking Telatah Tinggen RT kalih RW sekawan Desa Bentakan Kecamatan Baki Kabupaten Sukoharjo Makmur. Ingkang salajengipun mugi-mugi enggal pikantuk omongan ingkang saged tata jalma sehingga saged dados lare ingkang soleh saha salehah ingkang kalajenganipun. Bapak Ibu ingkang pantes kawula asi non inggih saking Bapa Sriyana sekalian Ibu mboten kata lumpen katur dumateng para tangga tepalih pawong mitra ingkang sampun nderek pandurung anggenipun hagungan kersa inggih menika ngijabaken ingkang putra putrinipun kanthi lancar sehingga saking Bapa Sriyana sekalian Ibu mboten saged paring piwales menapa-menapa sedaya manung kasumbangkaan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sih kadarman panjenengan tansah pikantuk leliru saking ngarsanipun Allah ingkang sak kalangkung kathah. Ingkang kalajenganipun ugi ambek bilih saking para among rawuh ugi para kaneman anggenipun sawi nawung krida wonten ngarsa panjenengan sami
kiranging subosita sehingga mboten saged meranani ing penggalih panjenengan sedaya mawantu-wantu lumantar kula ingkang nyuwunaken agunging sih pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Para rawuh kakung miwah putri ingkang sanget kawula asi saged kasembadaning anggenipun miwaha putra putrinipun inggih awit saking bantuanipun saking para tangga tepalih sanak kadang maliginipun dumateng keluarga besar dusun Klumpit ing mriki. Sepindah malih Bapak Sriono wontenipun namung matur nuwun ingkang sak ageng-agengipun, mugi-mugi kadarman panjenengan tansah pikantuk leliru saking ngarsanipun Allah ingkang sak kalangkung kathah. Bapak Ibu ingkang pantes kawula asi, ambek bilih anggen kawula matur ingkang minangkani talanging basa saking Bapak Sriono sekalian Ibu Sugiatmi kathah kekirangan saha kalepatanipun anggen kula matur awit kiranging seserepan saha andhaping pawiyatan kula langkung-langkung ambek bilih anggen kula nata basa tuwin sastra sedaya nalingsir saking wewatoning para winasis saestu kawula pribadi ugi nyuwun lumendering sih samudra pangaksama. Mbok bilih mekaten ingkang saged kawula aturaken durga mendak kala sirna rahayu rahayu ingkang sami pinanggih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal ingkang salajengipun kawula aturaken malih dumateng pranata wara. Nuwun matur nuwun. Iki para tamu paripurna tata caratur pambagi harjo saking ingkang hamba ugati lumantar Bapa Bijanto Hanamel Suko rena ing telenging wardaya. Iki para tamu tumuten badhe katindhaken tata cara pamulutan gambar ingkang angka kalih ing mangke saking keluarga ageng Bapak Sriyono. Namung nyuwun pamunten wonten salebeting tata cara pamulutan gambar kanggo kalih kasuwun saking keluarga Bapak Parjiono satunggal boga sawiji kasuwun lumpet wonten panti boga hangrahapi pasugatan ingkang sampun cumawis wonten ing salebetipun panti boga. Paripurna dhahar wonten ing panti boga ing mangke kasuwun lenggah malih wonten ing papan palenggan sakawit ing mangke mugi paring pamuji lan pandonga wonten ing paripurnaning pahargyan samangke. Mekaten monggo katur wateng Bapak Parjono tumunten wonten ing panti boga. Para tamu pamurten gambar kanggo kalih saking keluarga ageng Bapak Sriyono perlu kalaturaken kawitan saking keluarga Bapak Kariman, keluarga Bapak Mesri Ploso, Ibu Rakinem so Ibu Juminem, keluarga Bapak Widodo, keluarga Ibu Leni, keluarga Bapak Edi, keluarga Bapak Sriyadi, keluarga Ibu Kateni, keluarga Bapak Rizki, keluarga Bapak Kesam, keluarga Ibu Serina. Ngapunten Mbak Beli niki napa napa Ibu
Niki mboten wonten sebatanipun. Keluarga Bapak Tumino saking Ploso, keluarga Bapak Katilah saking Ploso, keluarga Bapak Paidi saking Ploso, keluarga Mas Rizky Ambar. Bobri taksih wonten keluarga ingkang dereng sirat asmanipun. Ing mongko keluarga caket ing mangke saged sesambatan kalian juru foto kepareng kabur gambaripun sareng-sareng putra temanten sekalian. Iki para tamu kangge miyak sepring sasana kadang-kadang sabdo laras kepareng caoslipun katur mateng para tamu langkung mateng para keluarga ageng Bapak Parjiyono senajan wonten ing samangke lumebet wonten ing panti buga hanggedapi pasugatan ingkang sampun cumawis. Monggo Mas Iswanto. Jih matur sembah nuwun kunjuk dumateng Bapak Pambiwara panjenenganipun Bapak Sugeng. Wedal sampun kaparingaken dumateng kula sakanca sabda laras campur sari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kala nuwun katentreman kawilujengan mugi tansah sumandhing kunjuk dumateng sagung para tamu kakung putri ugi kawula. Panjenenganipun para sepuh sesepuh dalasan pin sepuh ingkang sautu kinabekten, Bapak Ibu para lenggah ingkang sangat winantu ing pakurmatan, aturaken wilujeng siang, wilujeng rawuh, wilujeng lenggah. Ugi wilujeng pepanggihan kalian kadang-kadang sabdo laras campur sari. Sabdo laras kang mijil saking ladyan ngledhok Mbale Panjang Batu Retno kanggo sepuh panjenenganipun Bapak Mamos kan Ibu Yuni siang kalenggahan Swan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sami nun gawit merapta dawuh saking panjenenganipun Bapak Sriyono kan Ibu Sugiyatmi. Ada niki kepareng regangan adicara swasana ngentas pitulus kang putra-putrinipun nggih Rayu Dwika Rahmawati. Dawuh kalian Bagus Arif Setiawan. Putra jalu saking panjenenganipun Bapak Parjiyono sekalian Ibu Kasilah. Kang mijil saking Laladian Mbaki Sukoharjo Makmur. Bapak Ibu para lenggah kawula sakadang sabda laras boten kata lumpen derek ndedonga. Mugi-mugi temanten kekalih samangke saged dados mustikaning jodoh, saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ingkang paling bagéyan inggih lenggah pikantuk putra-putri ingkang saleh ugi salehah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu lenggah sowan kawula sakadang sabda laras boten kata lumpen ngandhugi swarawati kang cacah wonten 3 setunggal boko sawiji. Kawula tepangaken, kawula juraken kunjuk dumateng sagung para tamu ingkang sampun kepareng rawuh paring jurung teka pangestu wonten ing siang kalenggahan puniki. Ingkang angka setunggal nggih mijil saking Laladian Batu Retno Wonogiri Jawa Tengah Indonesia. Mbak Maya kepareng jumeneng sowan ngabisarengan sabda laras campur sari. Sembah nuwun Mbak Maya. Kalajenging angka kalih mijil saking Laladian Giriwaya Sendang Agung. Kanthi jumenengipun Kusumaning Ayu Murnima Lega. Sumangga Cahyu.
Kalajeng ing angka 3 mijil saking Laladian Watu Agung Batu Retno. Kanthi jumlahipun Kusmaning Ayu Devi semoga cahayu kepareng jebedeng. Sowan kawula sabda laras siang punika kerja bareng kalian batas audio ugi jiro video syuting. Bapak Ibu lenggah sakit calon lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi midhangaken libur saking kadang-kadang sabda laras campur sari. Aduhun matur aduhun. Terang-terang
Ora nggih mekaten kula watur salam pambuka saking kadang-kadang sabda laras mugi saged aturane penggalih ugi jampi saya kunjuk dumateng warga ageng ugi sagung para tamu ingkang sampun kepang rawuh wonten siang kalenggahan. Wedal kula konduraken kunjuk dumateng Bapak Pambibara. Nuwun matur aduhun. Iki para tamu wonten ing Madyani Sasana Suka putra temanten sarimbit katepihan nindakaken tata cara pamulutan gambar Pambibara Salsa Smita bilih katur dumateng keluarga ageng Bapak Guntur Pujaka keluarga ageng perangkat desa Gua Tirta ingkang kepareng rawuh wonten ing wanci siang puniki ugi katur dumateng Karang Taruna para pramuladi among ladi ing mangke kasuwun foto sareng putra temanten sarimbit pinangka pamujilan pandonga dumateng putra temanten sarimbit ngganyong mangun bali wisma bebrayan enggal wonten madyaning bebrayan agung. Inggih para tamu kawistara satunggal boko sawiji paregyan prasaja ing wanci sang puniki sampun katindakaken wondene anggen lumatur foto keluarga saking keluarga putra temanten putri emangke saged ugi katindakan sak paripurnaning paregyan prasaja kalenggan samangke. Inggih para tamu, putra temanten sarimbit ngganyang ngadani tata cara satunggal buku sawiji sampun paripurna nyuwun dumateng panjenenganipun Ibu Sartini, so Ibu Deni Restuti. Mugi jengkar saking sasana palenggan hanganti Serat Maja temanten sarimbit jengkar saking sasana pinajang tumuju wonten ing wiwara ngajeng pratandha bilih paregyan prasaja ing wanci siang puniki sampun paripurna jengkaring putra temanten sarimbit saking sasana pinajang tumuju wonten ing wiwara ngajeng sa marga-marga runtung tindakipun. Satunggal buku sawiji tata cara paregyan wisudan temanten sarimbit nurigipun Roro Ayu Dwika Rahmawati ingkang sampun kajatu kramadinipun Bagus Arif Setiawan sampun paripurna. Kula ingkang piniji mrang titisaken tata cara wisudan temanten saking Purwa Madya Wasana tartentu kewala kathah kirang lan klentunipun. Nglenggana manungsa limrah kirang ing samu kawisipun inggih karana andhaping pasinaon kula. Mugi para tamu sadaya paring pangapunten dumateng kula. Katur dumateng keluarga ageng Bapak Parjiono. Apabila kepareng bari kondur pambiwara ngaturaken wilujeng kondur mugi tansah wilujeng dumugi dalem piyambak kanthi suka rena ing penggalih. Tatah supi pambiwara ndedonga pring pangwasaning Gusti Kang Kawasa muga Serat Maja temanten sarimbit dados mustikaning jodho ngantos puputing yuswa mangun keluarga kang ayem tentrem bagya mulya sakinah mawaddah warahmah donya prapteng ing delahan. Lajengipun sasana swasana sartaipun katur dhateng kadang-kadang sabda laras campur sari. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
nangise suara rayuanmu negeske kowe ra iso kelangan aku. Sampeyan bahagia kaduku terkesan biasa rong iso ngenehi sing sempurna selamat tambah usia semoga umur panjang ku harap bisa terkenang sampeyan bahagia kaduku terkesan biasa rong iso ngenehi sing sempurna selamat tambah usia semoga umur panjang ku harap bisa terkenang sayang kau sehari Iya biasa di luar. Biasa di luar kalau saya mah. Tambah. Sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnaku saiki wis beda kaya kumpul ing pinggir segara. Sesat ing jero dada
sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnaku saiki wis beda kaya lumut ing pinggir segara. Yuk, yuk. Dua tembang bersama Mas Rosi. Matur sembah nuwun Mas Rosi. Malih napa mboten? Mboten. Ampun, nggih matur sembah nuwun Dek Devi, manajer saking Laladian, Mbak Retno, Wonogiri Jawa Tengah Indonesia. Lir Gumanti setunggal boko sawiji Suwarawati saking Sabdo Laras Campursari. Manajer saking Laladian Giriwoyo Sendang Agung, Kepareng Jumeneng, Murnima Lika. Semoga sayu Kepareng Jumeneng atur libur bojo dhumateng sagung para tamu ugi keluarga ageng. Selamat siang juga Bu Guru. Wilujeng siang ora no nek ngene iki beda. Jangan membawa-bawa itu. Kita harus profesional kerja. Nek kuwi dadi tukang foto ya tukang foto wae, rasa dobel-dobel. Tukang parkir ya parkir wae, tukang adang ya adang wae. Kowe ngemsi ya ngemsi wae rasa bakol. Kowe iki ya gurune bocah-bocah kuwi lho, kepiye to? Wes ya. Iya. Iki bocah ki bar mangan apa to ki moko galak men. Kuwi lho. Gue pokoknya nek foto wis tak edarke, kelar rampung. Ambok men, tenang bae. Aku ya isih lho nyimpen fotomu. Ya Cahayu, siang kelenggan selamat wonten ing Laladian Klumpit. Gua Tirto Giriwoyo, Wonogiri Jawa Tengah Indonesia. Ya masih satu kecamatan, masih jadi satu saya kecamatan. main. Iya.
di antar desa iki Quran Mas aku. Antar desa. Iya, berbeda desa. Saya di Kulon sana, sini mengidul. Kenapa? Oh, pengen duet karo Bu Guru, siap. Diperbolehkan. Hai. Wis Apa ora lagune? Mumpung iki gratis lho iki. Dengi tak tarif iki. Duet karo aku tak tarif dengi. Tadi juga ada permintaan, ada Sumanding, Ada terus dari Sumanding. Karang Taruna, Tadi ada Negoro Angin. ada Raiso dadi siji. Karepku kan Raiso dadi siji ya wis ngono lho. Ketaton Rasamu cerita. kalapah. Denok kesayangan. Wes Satu persatu dipaksa nanti wae. dihadirkan bersama Sabdo Laras, juga ada Batas, Pro Audio, ada Zero. Jiro video shooting untuk Anda semuanya. Ora sah urunan. Ra ngono dadak aku umbruk Kok barang gak ada iki lho. urunan barang to ki? Kepiye to ki? Masih mau duet lagune apa? Lah kowe kita koyo ditari rabi wae. Buatan. Ya ampun bocah tek lucu dibungkus kok mulai oleh. Gue pakan lele. Bungkus Ojo, mulai. kok ngawur. Cahayu niki diaturke Kang Pundi. Manut sampean mawon, sampean ajeng duet kalih kula mboten. Niki jarang-jarang lho kula duet kalih MC. Ya wis manut. Ning sajake udan awake dhewe ngiyup sik Mas kene. Manten dan Mbak Manten, ngersake tetembangan apa? Sayangku, ya Allah cantik sekali. Bah. Iya. Apa? Ora mboten request. Ya Ora Allah, blas. Eman Pokoke pengenku gek wengi ya Mas ya. Mana wis nanggep dangdutan ora request Nah, belas. diaturke Sumanding. Ayo mulai Mas. Duh, mulih piye to? Mantene lho ora request belas sithik-sithik kok. Ya kose. Ya ora kita ngopo lah bintang-bintang kecil apa-apa ngono. Agak dipikir sih. Oh iya. Mereka kan harus membangun chemistry dulu. Apa bangun apa? Wes rasa dibaleni. Bangun apa bangun? Aja sok ngono Mas. Lho kepiye Dek to? iki enek wong bar damu kupingku kene. Mati. Apa nek dongamu karo dongane Maya blas gak mandi? Masa? Ket kapan ke dongane aku elek wae yo kepangga jen njaluk tulung aku arep tangi. Arep tangi njaluk tulung aku. Mas tangekno. Biasane wong wedok lho sing bagian nangekne iki. Lah iki masalah dhek iki kulino ora iso tangi. Oh ngono. Siji sikile abuh sebenarnya ora mari. Ini bukan abuh karena apa-apa Mas, saya itu kesleo. Lah iya mergo kesleyo. Nah iya ora mergo apa-apa engko gek. Iki yo mergo kesleyo kok ora mergo apa-apa piye to? Iya wis karepmu lah. Tembange Sumanding. Mas Batas, kok wayahe MC Muni patenono. Oke, penak no. Sesuk MC. gawane MC bisu, Mbak. MC-ne. Pak D mengke request nggih Pak D. Nggih, sing kuwi urung tok kei mur kon Ya lo request tenang meneh. ae. Ayo saiki diputer selah isin. Ya kose alon-alon kok. Dikasih Sumanding dulu. Nadane saka A dango minor. A minor. A dango. Nek adang ya nek mburi kono to ya. A minor. Kena bener soalnya kini tukang memegang kunci. Kunci gudang sekolahan. Ora mesti nek kunci gudang malah ora Mas. Kunci UKS. Spesial juga untuk pengantin berdua.